Napa niku? Lah, Aku cucukipun Bapak sapa ki mau? Mas Dewi. Mas Dewi, Putrane Mas putrane Farid. dalu punika. Putrane Mas Farid. Nggih, Kuwale. putrane Mas Dewi. Loh, ya bener. Lah nggih Ibu Istiqomah. Lah apa? Apal mugi-mugi sedaya panjang umur. Ya, Wah, gendeng kowe. kancane yo. Pancen Sik. Diapusi. Sampeyan rak mau pengen joget ta? Nggih lho. Dodok sing ngomong, kok nek Pak joget sampeyan sing joget. Wah, masukan. Diapusi wong iku kudu nganggo trik. nganggo akal pikiran. Ya. Ben kono ki iso penak. Ya, saya kan dodok sing ngene. Nggih, mugi-mugi sedaya rombongan wayang niki sabatin acara menika ugi tansah pindah nggih bagya mulya tanggapane tambah lancar. Semanten ugi kula badhe nderek ndonga. Kira-kira Mas. Ya to sing lancar ora mung yoga sindene wae, kudu para nelayan oleh melaut ya pinaringan keselamatan. Ugi sedaya ingkang kagungan niki napa ta butuhe nggih paring hiburan. Sing mirsani nggih seneng mangke Iya. entuk keluargane ya melo. Ayem. Ayam sebab apa? Ben ayam. Itu tuh resik. Kemana-mana. Mane-mane kakane. Apa ya tak? Aku salah gak gerak. Kalau nyawang niki ngene-ngene. Kalau kok ya pitik anyar-anyar. Ya wis golek-golek kene rada maju ngene. Mulane Rada maju. Matur Mas Bayu rasa Ora usah dianu ya, Cak. Aja disiksa. Ki arep kaya apa iki ya kancane dhewe. Ngono lho. Kanca karo kanca ki padha samat sinamatan daya dinayan. Karep ben bisa manunggal lahir batine. Bisa ya. Oh, dene awan dhewe iki kanca sing apik ta. Oke, tedangan kene kanca piye-piye iki lho Mas. Dadi nek padha lakune lah ngoten to nggih. Ngene marem aku. Ora nang gelange nguri ra masalah. Kok ijek protes. Saiki iki nyapa? Wah, ana wong karek ngekeki tang glang ngono kok sok. Lah sak mbok emosi niki lho sapa? Nek Mas Bayu dalang ora melok ngambeli. Aku gak wani nek karo kono. Lah terus? Yogane. Ya ngomong karo yoga nyapa kok ngepah nesu karo Mas Bayu. Mas, tukang kendang. Ragam. Omongan rumah samu apa le? Masamu apa? Wis api-api dhewe. Sapi aku ya dhewe. Aku ki menungso. Lho, Iki lho piye to? Kowe Iya, ngomong menungso. rumah samu aku apa? mangsamu aku apa? Apa sing tak wedeni? Apa sing tak wedeni? Wani-wanine. Wani-wanine Iki lho aku. iki lah aku. Aja meneh kok sampean siji. Maju bareng. Maju, maju. Yo. Maju. Maju. Nggih tak gedak ngono. Gedak ya. Lah wong kuwe awak kowe sak Sitok tok ae ngebar apa-apa. sing barno apa sing ndi? Lah wong Aku tepak. Kekancan iku penting. ora kancan wong kabeh mbok kon maju kok. Robot kok kondiren barang atas-atasan tok sing dianu kok. Bolane to Wong wong dhuwur kali teng ngisor iki tetap kompak. Mboten kok jenengan kedah rukun. rukun ngono lho, Ndra. Nandang apa? Iki sini Honda lho. Jenenge nandang kok Honda. Honda ya Honda. Omongan. Oh, Nanda. Wong ki lek omongane dijogo. Wong Joko kok golek security kok. Ora ngono Mas, omong sak omong iki diatur sing becik ben ora melukai hati orang lain. Wis kulino nak dagelan melukai. Loh, lah wis ta. Wis kulino dagelan melukai. Ya apa kuwi konsep kaya ngono kuwi dilangi. Bilang iki konsepmu konsep elek Mas. Sesuk omonganmu kaya tanggaku. Napa? RT nggonku iki Napa? betul-betul tidak ngapura-ngapurana lho malah geger. Lah kok gegeri masalahe apa? Masalahnya apa RT bocah geger? Ora minta maaf ini to, Pak. Lah ya Lah piye? biala wingi Mas Yoyo. Kok iso geger? Lah ketemu aku nang dalan. Ya, Lara sengaja. piye? Mas Komet, sepurane sing ngekek. Wis padha-padha wae ngono. Lho kok lesu? Masalahe ndi? Ayo. Masalah. Pikiran. Sik. Pamane aku RT-mu. Kowe dadi aku njaluk bal awakmu. Liwat. Liwat. Mas Komet, Eh, Pak RT. Pak RT.
Di sepurane sing akeh yo met nek aku anak kleru. Wis ora apa-apa. Lah aku dadi RT-mu tak wecel sengelmu tenan kowe. Lho kan piye iki? Nek sing jaluk balik, sing jaluk geger iki to, Mas. Lah ya kayak ngene iki. Mas teni karo wong tuwa. Matane ya kayak sentol apa ini. Maksudnya Wah, mecicil-mecicil. wis oplak yo ngono unsur-unsur. Maksudnya ora Lah, terus mendek ngene iki. Ya model ngene iki. wong tuwa ki nek Oh, yo ngomong. Sumpah kan ya. Ora iso. wong sawo Mas Bayu kulo ijen jenengan. Piye ta? Bacok kencete komet iki. Oh, perbuatan tidak menyenangkan sih. Ngapot dasmu. Baca normal. Iki lho Mas Bayu. Iya. Tata bahasa ya to. Ucapan sing becik kuwi ucapanmu kowe iki wong dijaluk balik. Kaya tak pane. Kowe ucapanmu ucapan sombong kowe nek langsung iki sombong. Kudune sing apik. Mamane aku siapa? Kowe dadi ati, aku dadi awakmu. Iya. Nah, Mas Komet, yen pangapunten ingkang kathah nggih. sami-sami Pak RT semono bui kula lek menawi kula wonten lepat nyuwun pangapunten nggih Mas. Ini ero. Nah, iki kan ngajak gelut. Piye ta? Bulan suci mbok rusuh karo cangkemmu lho kowe kuwi. Gregeten aku. Ora usah nganggo gini ya roh rasa ngono kuwi engko malah menyulut persoalan bareng. Lah nek kaya Mas Bayu niki ya apa wani kowe ngono kuwi? Mas Bayu. Nggih, Mas Dada. Matur sedaya kalepatan kula mobil wonten tentang lanjut kali panjenengan nggih Mas Bayu. Dawa sami-sami kata lepat kula diagung Pak Ngasami nggih Mas Dada. Amin. Lho, kowe Ya, kula ndandani RT-mu. Ora sing dituso karo kene. Ono sing dosane. Apa ora wani kowe? Kok dosane akeh iki piye to? Lho ora tanggapan lho, TikTok bareng aku diperang. Kowe di-prank piye? Di-prank piye karo Mas Bayu di-prank piye? Ya, berarti kuwi enggak ana wong papat to. Ya. Ada wong papat lho kok rume kotak-kotak sini akeh ha. Ora paham. Karo uape dibagi takon aku yo gak takoki. Piye? Kaya nang kono. Nek kula niku saking tresnane kalih panjenengan kok Mas Komet. Kula Aku, jenengan kowe. Langke. Antara kowe lan aku. Kamu omonganmu malah jangkar lho kowe. Dik Bayu. Dik Bayu. Nadyan Mas Bayu tesih Katane Mas Bayu kan aku sinoman to. maksudnya Mas Bayu wis sinoman ya? Lah piye to? Berarti Mas Bayu karo sampean kowe sampean. Aku wiji sragen. Kuwi sinoman. Wiji sragen lu sapa? Kok wiji sragen lho? Sragen rene wiji. Motor tak terakhir ini jenenge wiji kan. Nadyan Mas Bayu tasik enem siane. Ning dalu niki disepone Mas dados dalang. Nggih. Awakmu yo kudu nglanggono. Nggih. Wong enom ku yo kudu ngaturke salah luput Nggih. marang Asale wong niku wau daya namung gegojekan kok Mas. Nggih, leres. Ingkang baku niku kula nggih napa niku nyuwun pangapunten lah kali jenengan. Wong kula niku dagelan sosok nggih kadang melukai, kadang-kadang mboten krasa anggenipun kula napa niku Karena kata-kata iki dipikir tenanan. aku suwe-suwe ra iso to. Ora kuwi nang 10 to. Jalannya kalau wong kemelindinge ngono. Weh, Mas Dada Mas Komet. nggih. Ora usah geger wong loro tak goleki kanca. Lah. Wis kadung metu sore kok. Iya. Karena kancane nggih rugi. Mbak Wiwit, mriki Mbak Wiwit. Mangga, kene. Pinarak mriki. Sedap Mbak Wiwit kiambakan apa betul rencang? Oh ki ambak no. Dan itu sebelah sinten kok kaya dadak merak niku. Osek wae nek wektune dhewe-dhewe. Iki Mbak Wiwit sik. Ya ora, ya ora. Nggih. Nggih, Mbak Wiwit, monggo. Ada informasi dumateng para sinoman, para Iya. pelaten. Sedurunge sing banyu to. Kaya apa? Ora popo ngono. Lah awakmu ning sekolahan kok so. Guys, pancen yo nggone kono Lah kok. tenggalane Mas Derin komplit. Kagon. Ah iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar, Ca? Alhamdulillah. Ya Allah, ya Allah, sehat ya, Ca. Alhamdulillah. Jenengan mriki mesti apa kilat secepat kilat. Alah, Lah kan jenengan komet tuh, dalam. komet sejenis meteor. Wah, iki yo rumah tek suwe kita. Betul toh, Ca? Ini kok niku lak benda langit. Heeh. Kula niki bekakas Benda bumi. bumi. Bekakas. Nggih. Iso urip. Terus segala bekakas. Tas duh, iya toh. Mungkin apa kula foto. Biru sedang.
Selamat malam Mbak Wiwit. Salam sehat Mbak Wiwit. Sami sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Dari Mangayu Bagio, supitanipun wayahipun swargi Bapa Bajas. Jasmani. Mugi-mugi Bapa Jasmani swargi langgeng. Amin. Pasaran Jati. Amin. Mugi-mugi tilar Ibu kula Bu Sumi tansah tiya, sabar, ikhlas. Amin. Sewu Mbak Wiwit Sip. amin. Jenengan niku mun teng mriki mun pinten. Walah, mboten ketung Mas. Berarti kakak sing demen kali jenengan. Nek mriki niku kados mantuk teng griyane wong tuwa kula piyambak ngoten lho. Berarti kados biyane jenengan Lah jambak. mila niki lho kula karo Cak Komet iki ya wis bal-bali lene ya Mas. Gaib. Entek-entek iki ya awak Oh, dhewe wis iki. batiran suwe. Iki mon kamu mon. Alah jenengan ki lho ngelaleke wong ya padha-padha cake wae lho. Nggih nggih lah ampun. Cak sing sijine kan wis raone. Nggih cak dikon. Tapi nyuwun sewu lek kula nyaman jenengan kali Mas Komet kok cocok nggih, Mbak. Cocok. Contohnya nek cocok kula dadi apane yo Mas Ya Komet. paling gak pasangan hidup garwane lah. Coba to Mbak zaman gandeng iki to. Iya, aku seneng sing matal-matal gitu. Mata nih apa Mas? STV. Iya Mas. Kita aku wong loro, aku wong loro. Alah-alah kita serasi sing wedok kaya Sri Kandi, sing lanang kaya Sri Bongbong. Natal. Apa-apa kok nesu ini apa to jane Mas? Jane apa wetone to ya? Apa-apa kok nesu? Akhir cedak tiro nggih ngoten niku. Apa ki kudu ngangge sabar. Inna Allah maha sobirin. Artinya, Wong sabar kekasih Gusti. lah. Ngoten lho. Jenengan kan ngajari kula to. Iya. Oh, jarene kon sabar. Ngene, Mbak. Sampe sapa to? Lho, Lali. Kan sapa piye to? Ini ki sampun. nah yo Mbak Wiwit. Sumbangan. Mas Dodok, Mas Komet. Sik aku tak nyuwun karo Mbak Wiwit sik kanggo pambuka. Niki wae yo ana request lagu. Apa menika? Mbak Wiwit yo wis napa dawuh to? Nggih sampun. Saking Mas Mas Dery Dery. ngersake lagu Bapak Meken Mas Didi Kempot. Nggih. Ning kok diaturke ana wektune Oh, dhewe. nggih. Saniki kula nyuwun tulung sik karo Mbak Wiwit. Kula nyuwun lagu yang bernapaskan agama Islam dipun bawani pepiling, Mbak. Nah, pepiling. Mesti dititake lagu pepiling. Nggih, monggo. Monggo dipun aturaken yuk dimatke Mas Dodo, Mas Komet. Niki pokoknya barengan nggih. Oh, nggih. Rokon Islam mawon nggih. Oh, nggih. Mbak Wiwit iso awet. Lah iya ta, piye pinter ngadi busana ngadi sarira ya ngono kuwi. Pokoknya sinten ya? Mbak Wiwit. Oh, nggih. Nggih, monggo. Mbak Wiwit karo Mas Komet bawanipun. Sok nek iso. Mas Dodo Dadah. sampeyan tak bebaske saka bawa iki wis. Iya. Ning kene ngancani aku wae. Wonten bagiane piyambak. Ah iya genah no. Genah. Monggo Mbak Wiwit. Rokon Islam. Mas Amit nggih. Amit nggih. Kalimo. Alhamdulillah panjenengan bawa ana sing bungah niki wonten tali asih ora sepira wujude ditampa mung kanggo tandha tresna. Tresna. Dipun tampi. Matur sembah nuwun. Ampun ditingali nominale. Sementing Dipun ikhlas. syukuri. Mungkin disyukuri mawon. Nggih. Yang niku nek bersyukur niku pasti akan dilipat gandakan. Ya Leres. Nggih. Lanjut Mbak Wiwit. Nano hati Nano. mring poros sama Oh, iya. Ganti Mas Komet. Semoga Kang Mas yang kan mriki lah ampun isin-isin. Iki pasangan kaya pasangan satron. Satro. Apa bertukaran to, Mas? Meneng. Iki was. Masih beras. beras. Beras apa? Inti. Oh, beras indi. Piye? Aja padha ditinggalke
Helak. Nake helok santen. Ya ganti Mbak Iwit. Loh, jenengan ora ini? Ayo Mbak Iwit sik coba. Mas Dodo, Dalam jenengan bawa iki saged ta? saged Mas. Ya, saged. Matur nuwun. Jenawang Pancen jenenge pinter rezeki. iki. Rezeki niku mboten enten nyangka-nyangka, Mbak. Nggih. Ya, Mbak Iwit lanjut. Kangongko siji Hop, ganti Mas Komet. Ayo. Kang angka loro so shopping Sholat. sholat kok shopping Sholat. sholat Nah, dene kangka. Ya. dene kangka Telu. lu Dene kangka telu. iso ya kancane lu Ya wis, ben aku ora repot. Mas Dodo, halo saged mboten? saged Mas Bayu Ya, nek saged. matur nuwun Mikir lagi meletek. Terus sakit lu kok cair. Ya Mbak Iwit. monggo Mbak Wiwi Ramadan nindakno poso Mas Komet. Saged? saged Coba. anu mboten saged Saged ya mboten Saged saged saged. Ah ya wis mau jane saged tak kei saged. Didobel lo mas, didobel lo. Ini Dicoba. terus dua kali, jangan didobel lo. coba ora loro kok cobanen Ora lara ta isin. Ya tutuke Mbak Iwit. Kapan saat ping 5 ngibadah haji rukune samsara Yo Mbak Iwit buka celuk. Neno langgam iki sik Mas Anggit. Monggo ayo. wis wancin tansah wis wancin padha nindakake ati nus Ya Mas Sugeng. Monggo.